Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitra Anjing. Oke guys, kali ini aku arep goreng tahu gawe bancaan ya guys ya. Nah, wis neng masak guys. Ini kempiarnya. Masak apa? Kok ngompol terus sama ini? Pizza masak. Ini kacang mesin. Yo, nak wes le. Iya, Dek. Oh, no gerimis. Iso wis gerimis ngepeng. Gerimis sih. Masuk bocor. Ini ya bocor masaknya. Tapi nih kan ini jangan. Jangan aku sini. Jangan tanggapan di semangat ini jangan. Tahunnya garing kurang lagi? Gak tahunnya dalam, tahunnya garing kurang lagi goreng.
Wis pertahunannya wis bar. Pakai bego aja aku. Kowe iki lho udah ada di mang guntingku. Lah ya berasa ku nek. Mana ngomong? Dah tak ada tabu kan. Lah yo laos. Dek bengi memang. Iki emak ya. Iki dek bengi. Nek pokok dia mentok upah. Ora nek sing upah iki ben iki. Adik bubune kepangan ora? Gak. Kira saya mangan. Pak pangan pupu sing kuwi. Masa si tok-tok. Heh? Masa bubune ra mbelokno. Apa nih? Bubune Iki? ke. Heh? Lagi? Wis mbelokno. Terus tapi lagi. Macam mana bego nganu isane. Sik sabar gitu. Siti. Aku gak ngono. Gak mau. Tak pak mau mulai kurang. Mbok kok. Sama nih? Iya. Mbok saiki. Kita ada ning ngatung cilik kuwi kok jangan nih. Mau tak mulai tak guys kopi. Iki tak sukno sih. Untuk siro kurang siro. Siro lu. Papat kurang perlu. Kalau kerasa ke, Di. ini kan lo ya? Bisa aku tadi ya? Iya. Lo kerasa gede. Kerasa cirek kuih, lirik kuih. Iya kerasa kanyar kok tuh. Ya. Iya. Tapi, Nek rasa putih ki sedeng ora kok. mbak, tempura. Iya. Bumbu kuih. Ki ngene iki ngisor lho. Heeh. Itu kan dulu saya antek deh. Alah anaknya rak terus. Ngene iki petung kok ora wani. Padahal kok anu, tapi orang Mbak arum manggon iki kan. Biasanya ya apa sih kan? Kayak tutupan loh. Nah, di. Aku ngacang pirang kene, Mak. Begini sekarang di sore terus. Kurang aja nih. Dandang mang. Ya. Sekarang anu sak mau Siro lupat mau 677. Hah? Mbok pitu. Daya kurang tahu. Anu. Wape. Basah guys. Basah. Jambe. Sen iki aku duwe nganu Sen. Duwe guys. Nek ini wis ater-ater dek ini ya guys ya. Ater-aternya dek ini aku wesan semasak bareng. Mae soalnya bareng dari siji guys ning kene. Terus Mas Riki ndek bingung kakak iki guys. Wesan dek ini. Tak kei sego mbak. Jangan Yonan. Oke guys, aku pengen pasang dhisik ya guys yo. Tak pasang dhisik. Supaya ada ki enek kering. Enek mie lu. Kerupuk tuku ngene Mbak Sri. Terus ki tumis kacang. Ki ndoke ngene ae, sing masak makku guys. Kita jadi sek papat. Kenapa gini, Mak? Kenapa gini? Enggak kan enggak ngisor. Mana? Oh. Papat sek. Lu bancane sendang. Nek kene kok ebah. Ngerti. Urung sadokna mesti anu. Guys, waya ada. Ora tak ketok ngene. Zen, langge mari Zen. Ki nukuni bakulku bensin. Lah kok isu-isu Yang sendang. Itu sudah. Melok aja melok le. So.
Iya kan enggak. Alah gak oleh. Parane guru nemku. Mangke penak kudu mingkret ae. Itu keren gua. Piye le? Itu keren gua. Kering em. Apa sih ngering aku? Ki masak doem kok. Alah ya. Enggak kecantaan kok. Itu tahun kayak nek Yoi, kayak dodol yo. ketutul jan. Kayak iya tok Jam piro iki? Kayak nek Kau meneh. tahu kok. Pesan sampai tuduh. Setengah 8 kok. Orang udah ngapain bener kai? Enggak. Kok jujur, nggak nak punya. Enggak ya. Hak meneh. Iya. Kayak punya nggak jauh, nggak tahu. Ah, kan Mbak Naira yo sampel. Kan yang pertengahan. Apa? Udah kan nggak aman. Aku Aku raro apa no lah nek tempe. Aku poro, Sitok. wis mateng lho lagi roh enek tempe. Hmm. Ora enek tempe. Nah, kok tak erokno. Dah yo. Dah ora situ. Ngerngosin kae lah. Ijen. Udah jam. Yo suka ini. Indok. Kakak yo. Hah? Enggak langsung ngono ane. Ndi? Ai, wis tekono wis kok krek kuwi. Kuwi gak ino. Kuwi lah nih beras won kono. Aja beras kuwi. Dah. Anu, lawan anakno kayak ini kono bermetu, bermelok gini. Sing ning kok kan tak kok tak. Ndak biyen nek zamane Pak Es iki ana ndok. Kae lho le. Ndok guys. Ini saiki wong edan. Apa sing gak Iki ape kayak kerupuk pisan, kerupuknya kayak sitok-sitok. Nah, yo. Rasah goreng-goreng. Lah kok ngakno kok moro? Lah iki tutupan. Wis gak usah goreng kerupuk. Nah, yo. Duh. Wis papat. Lho, pero ono lene jopo kono lho, kumpul kak kono. Ya. Iya, Zen. Mana berasnya mana jenenge kok dintang nak moro? Jenenge kayak beras. Kok dintang jenenge moro? Kresek di kresek. Ini kecil untungnya. Sampai pakai beras. Wes. Besi. Hah? Kan belum. Dari aku Nganggo ratu kan. Yo, kan terus le. Nganggo banyangat, nganggo banyangat itu esuk. Nganggo awan. Sore ratu ora apa-apa, esuk iki nganggo banyangat. Ya ngantek. Kan wong labung. Ya wis. Ngene guys. Ya abune ngene iki. Kerupuk kacang kering guys. Guys, iki aku ngenteni Mbak Lita karo Mak Ngatemi guys. Tapi liyane wis padha budal ki wonge rong budal iki guys yo. Ngateni mang cek adon-adon. Anu ya. Ya Allah. Kandelnya udah Jaman terah ngene Mbah Ngatemi nek kucinge, Dik. Yes guys ya, cukup sekian lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Yes, sembari nunggu ngatemi karo Mbak Lita. Ayo. Telu papat yo. Bawa papa guys. Papat guys. Jajan. Terus dua papat. Nggo papat. Ini nggo tas iki. Ini guys ya. Nggo tas iki guys. Isinya papat. Jadi
apa jenenge? Makku gawe ambene 10. Terus yang 6 iku tinggal bancaan sumur. Sumure nang omah. Nang apa? Nek sing bancaan sumure iki 6 biasanya ngabeng nek terus tapi tahun iki tak delek ning iki apa jenenge? Soalnya masa yo kayak si masa nopis. Terus tak gak iso. Iya. Itu apa? Pak. Nanti kami tunggu. Duh. Padha manganane kok dikei Pak Wol. Bola ning ane pokoke lali kak pengebancaan jarine. Semanane tak Anu. Bancaan apa? di depan kalau Wah, ngono lali iki. di rumah. Lah iya malah dikei Pak Wol, guys. Wes lumayan nih banget. Ya apa nek ngenane jajane. Ayo malah tunggu. Lah iya. Bukan ini lali. Nang, Sa. kritik dap. Tanggone Pak Wol. Nek nane mak tinggapane. Nang, Dikei malah dibunten tuh. nang. Nang, Lumayan. nang, Dalam. nang. Nang Guri kritik to. mana? Nang kritik ada. Kan dua titik. Bapak iya sampai titik. Enggak. Guys, gua alhamdulillah. Cheese.